Haji? Oh mboten. Nene nono ngoten. Mboten. Mika sekat di antolan senenge banget rapi sekumpul ayo mas ya ayo mas kece berambang sak serimo cinta dari mata turun ke hati ayo mas kicing miring mas kicing miring banjir kuning ketirekan etan soto kulon yo soto mas ora koyo soto kuwali etan kulon yo bojo ora koyo bojoku sing iki ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring ketanan diri ngolon apa sediane kelakon sampun nggih Pak Haji matur sembahipun menika pitrahipun wis Mas Budi Anjir bola balik pitrat. Cendik meneng mau. lha yo cek kijing miring